pesenku kagem panjenengan. Nak kaya ngene-ngene aniki keri sik mikir dadi. Rasa. Nek ngoten niku mung kula nggih sepilit. Nggih, kaya kaya mbak ngene iki ora usah dibegali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah, lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi, heeh. Aku bengi ki ora rak mungsuh kowe aku Din. Iki monggo panjenengan ya sing lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah kudu rampung ki kanca-kanca iki kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Sejarah ya. Sejarah ditularke menawa. Ha, ra ngono. Sak mobil iki Mbah Siono iki. Wes sok ampir-ampiran biyen. Sta wis ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ra apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Nom isih SMP sudah punya bakat yang bagus laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lumayan setahun bisa nih ya enak kok. Wah, iki Mas Sulis kesek sini, Kang Ipung ki ya kesek sini. Aku okay. Dalang sing paling ora tau ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Okay. Kuwi tenan. Apa kok guyu ki? Ora melu-melu sahur ki. Matur sembah nuwun. Ya, Mak. Alhamdulillah ya, Nduk, awake dhewe mbeng iki nglanjutke utawa ngayahi gati ana ing tlatah Mbibis, ya iki laladan Mbibis RT 05 Bangun Jiwa Kasihan Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta. Ya. Uga Indonesia Raya. Ya, alhamdulillah mbeng iki awake dhewe tinimbalan suwanono ing ngersane. Ya iki ana ngersane daleme Bapak Sugiman utawa Simbah Gomblo. Iya. Adicarane ya iki dalam rangka nggih menika ambalawarsa panjenenganipun Mbah Gomblo
utawi bapa Sugiman ing kaping 71 ya 71 ya dalu punika kanthi nggih menika sedaya waranggana komplit kru wiyaga penabuh ugi menika peralatan gongso kalian ringkit sampun saking mriki son ugi sampun saking mriki alhamdulillah alate pancen kepenak ya ringgite apik-apik kabeh ya wayang yoces ya ringgit ngayojan menika sedaya prada ya prada mas prada gajah kula saking menika alhamdulillah saestu dalu punika kepethuk pinanggih kalian wayang-wayang yang hebat wayang ampuh sedaya ya kagunganipun kagunganipun Mas Poleng mbah ya gongsone ya kepenak kepenak larasane mapan ya wajan pancen kepenak tenan ya gongso ngayojan gongsone ngayojan ya nderek mangyu bagyo awit sampun laman inggih menika mengeti ambal warsa menjaripun simbah gomblo ing kaping 71 mugi-mugi anggenipun tambah sepuh tambah sansaya pinaringan sehat rahayu wilujeng tambah sansaya semeleh manahipun anggenipun ngemong putra wayah tutuk ngantos benjang ingkang dipun tetaken ya ora ana sing ngerteni ya muga-muga ya tansah pinaringan gangsar wilujeng sehat waras anggone ngupati pangupa jiwa tutuk nggone momong putra lan wayah ya amin ya alhamdulillah dalu punika dipun rawi menyanipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat ya sing tek rikala semana tanggal 22 Januari aku isih eling heeh 2022 ya awake dhewe ditimbali karo penjane Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat supaya ne gladi manuh ana ing pendopo yuto negaran ya alhamdulillah zaman semono luar biasa dadi pengalaman emas sing tak akan pernah terlupakan nganti selawase urip iya pancen bener ngono alhamdulillah dalu punika ugi bapa DPRD menjaripun Pak Bibit ugi rawuh ya Bapak DPR Bapak Sabto Saroyo ugi rawuh Bapak Kepala Sekolah SMKI biarpun Bapak Karjan ugi rawuh ya ugi dosen pedalangan SMKI biarpun Bapak Gunawan ya ugi wonten dosen pedalangan biarpun Bapak Kasim ya ugi wonten dosen saking Institut Seni Indonesia biarpun Bapak Haryanto ya matur sembah nuwun ugi wonten ing lurah biarpun Bapak Lurah Bangun Jiwa biarpun Bapak Parjo ST ya matur sembah nuwun dalu punika pareng sedaya amberkahi adicara tanpa gelaran ringgit purwo kula nuwun wonten ngersanipun Bapak Sugiman menipun Mbah Gomblo kula nuwun marang ngersanipun wonten ngersanipun sanggya para warga ing tlatah Mibis RT 5 Bangun Jiwa Kasihan Bantul ya nderek gladi wanuh nggih sedaya rencang-rencang kula ingkang wonten ing mriki menika nggih wonten ingkang kerep payonten mriki ya kene iki ya pancen was luar biasa ya Bantul kuwi apa sing ora maju keseniane. Lah ya mula kuwi. Iya. Dalu punika dipun sengkuyung, dipun berkahi dening nggih menika sepisan wonten jalipun Mbah Sehana. Iya. Mbah Mu Sehana. Iya. Iki rawuh mrene ditimbali, iya diundang kaya. Heeh. Karo ana panjenengane diderekke karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa, ora ngono. Heeh. Di sepati kemawon monggo Mbah Sehono, Pak Di Sehono kalian Mbak Elisa kalian Mbak Tatin mawi metaraman kemawon Mas. Tuduk, tuduk. Jeng dalu Pak Di Sehono.
Nggih, Wulijeng Dalu. Nggih, alhamdulillah, Pak. Pripun kabare? Sehat. Alhamdulillah. Sakdere iki tesih sawal. Ngaturaken minal aidin wal faidin. Oh, mohon sami-sami wong kok ya kanggo putih kula nggih pangapunten nggih. Nggih, semanten ugi kula lajeng. Saya rene saya muda. Iya. Nggih. Suara petuk ki tambah nom. Iya. Nggih. Panjang umur. Jamune kok. Nangge. Nggih, tambah dagelan neh nggih. Pokoknya gere vitamine kuat niku. Nggih. Nggih. Sampeyan nek sehat to? Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mbak Elisa niki kalih. Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Adik cange dari Mbo. Nggih, wilujeng dalu sedaya warga pun dangu mboten sowan wonten daerah mriki bangun jiwa. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat bakas suara. Nggih. Nggih. Panjang yuswa. Amin. Sing disuwun ngoten niku. Ya yo no. Baku kuwi. Kok dedet akeh nek ora sehat yo suwe. Lah iya. Nggih. Sing penting ki sehat. Sehat. Tur dite oke. Sehat waras, sehat to duit oke nek ora waras. Padha wae. Kudune waras sehat de duit. Lah, rasa. Ola nggih. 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 Pokoke nek bahagia niku mesti waras. Anjir. Ya obate wong lara iki anggere bahagia mari. Ha nggih. Pokoke ngoten niku kuncine wong urip tentrem niku bahagia. Kok tatin iki bahagia ora ya tetep lemu ya Tin. Ya apa? Ha iya. Ngopo kok nyelukke aku? Aku ben dibagekke kene. Ha nggih. Ora dibagekke aku meneng wae. Kowe ya dibagekke mbangane dibagi-bagi. Kok dibagi-bagi ngoten ya piye? Ha iya. Ha iya. Tegese dibagekke. Padake sapi. Ya ora sing sapi dibagi-bagi ngono. Ora ngono kok sapi. Tenah aku angon terus. Lah kaya sregepangan. Wilujeng dalu Mbak Tati. Injih sregep dalu Mas Da. Menika nderek sowan wonten dalipun Mbah Gomblok. Gomblok. Nggih, menika ulang tahun ingkang kaping 17. 17. Nggih. Wek kok enom banget. Ya jek 6 itu belas. Pitu, pitulas. 17. Heeh. Kok aku mau foto wonge wis putih petak kabeh ya rambute. Petak piye to? Petak. Lah iya. Kok petak? Mosok kaya ngono pitulas. Pitulas. Heeh. Pitulas ta. Jenengan pinten? Lah nek aku ki agek 15. 51 ya. 15. Berarti umurmu seprapat le. Ya cah rong umur nek. Nggih, nderek tetunggo kagem Mbah Gomblo, mugi panjang yuswa. Tutuk anggenipun momong anak putu. Putu ayah. Nggih. Putu ayah. Panjang umur yo barokahi. Nggih. Ulang tahun saya lancar nggih. Undang Mas Yusuf. Mas Yusuf nggih. Rek rasake turah duite ya. Lho ya. Mbah Gomblo iki. Yo Mbah Gomblo iki yo dodol gamelan. Oh, mulane. Produksi. Produksi. Produksi gamelan. Lah yo tau tuh Mbas. Yo kerep, kerep. Aku nek karo kerep berarti gamelanmu akeh yo. Yo akeh, gamelan sing ting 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 ngono. Nganggo pencen ngono kuwi dolanane iki Yusuf nek ting ting ting. Nek karo Mbah Gomblo niku wis kepadha karo bapakku dhewe dadi carane iki wis kerep ketemu, wis kerep wawuh, wis kerep nganti wis kenal kene. Ya wis dianggep anak dhewe ngono wae lah. Wah lah yo kuwi aja. Ora usah dipikir, ben dipikir Pak Gomblo dhewe kok. Ayo, malam hari ini enggak bayaran enggak masalah. Enggak masalah. Tapi aku bali nggawa kempul loro. Dadi ya. Gong gedhe kuwi. Ayo. Nek kowe iki gayore wae, nek gonge kowe wis keneng kok. Apa? Dicentelke kok kempul. Maksudlah. Sanggul iki lho. Iki ana gustine lho, ora marang ngono lho. Syukur rawuh Gusti. Pak Lurah iki rawuh. Pak Lurah. Rawuh wonten mriki, pokoke undangane Mbah Gomblo iki ra ben-ben. Walah undangane. Iya. Tadine aku iki kok Mbah iki ki rak meng ulang tahun to kok dadi ngundang sakmono kae iki ki. Sesuk nek mantu yo piye aku. Kowe kulino dek ora ulang tahun nek biyen ulangan umum dadi koncone diundangi kabeh. Nggih, Mbak Bilene gak mau wonten napa nggih? Nggih, kathah sampeyan. Mandat popo ning arep ya. Menika Mbah Gomblo badhe potong kuwe. Oh, nggih. Semangga. Dipun dongakaken sareng-sareng. Nggih, dongake sareng-sareng. Lho, kok sing metu wedang? Eh? Ora, Mbah kuene nggih ditokke, Mbah. Nggih, wonten pundi, Mbah? Cobi. Saka kono. Monggo. Eh, potong wedang apa piye iki? Potong wedang ari separo. Nggih.
Mbah Gomblo, nggih. Nggih, Mbak menawi dipun sepoti, Mas. Nggih, Mbah Gomblo. Ah, enggak, sepoti kanca-kanca. Mbah Gomblo ki mbah sapa to? Sugiman. Sugiman. Lah, aku kenale Gomblo kok. Lah iya nek kowe pancen Mbah Sugiman Gita Siswoyo. Nggih, menika naminipun tapi kondange terkenale Mbah Gomblo. Nganten. Yeay. Iki anu srawunge oke dadi kabeh tamu kuwi disalami dadi munggah sesuk-esuk iki. Lah iki penontone ya salaman foto. Foto salaman foto wah jan. Jembar srawunge mriko jembar rejekine. Karo ya iklan gamelan barang kuwi kok. Nggih. Monggo Mbak. Nggih, iki sing umure 17 taun ta. Pitulas tahun yang wis pitulas masih timur banget. Rumah saku saya num. Wes sinden yo salami kabeh. Lah iya. Lah yo pitulas kaya. Pokok iki isih isih jos. Yo lah. Segeng dalu Mbah Gomblo. Segeng dalu. Jek menika ulang tahun ingkang kaping 17. Diwale. Mau nang kono nang jero muni tak takoni ulang tahun sing kepira ya, Mbah? 17 basaan saiki nang dhuwur panggung rawani muni ngono. Ya wis dituruti wong. Mboten Gusti menika. Mboten napa-napa. Mangke mantep-mantep dikumbah nang rene kembali. Ya iki tiup lilin, Mbah. Nggih, Mbah. Nggih. Napa sak derenge tiup lilin nek enten ngendikan napa monggo. Nggih. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mateng resane pun Gusti Yudan yang ngerat kula kula hormati lan dumateng sanipun Bapak Kadhani guru anapa sekolah SMKI ngak kula hormati menika kula matur nuwun sanget pun rawuhi kalih napa rombonganipun Bapak Adik Angsor anu Yusuf Angsor sarombongan Yusuf Angsar dan rombongan kula matur sangat wonten ing mriki kula boten saged maringi napa-napa menawi menawi antuk nggih. Nyuwun maaf punten yang boten nyangone ampun ampun do grenengan. Mboten. Niki mangke lan ning ngene kuwi ana majeng beto kempul mangke nggih saged ning kempul wesi. Ayo ora. Saged kula ngaten niku. Nek munggah panggung kok isinane nek dolan jane kendele elok ya. Lah kula perkawis kalih niki lho. Nggih. Kok paling majeng kumbah kula nggih. Lah nggih mboten. Jenengan iki ya biasane ya kalih kula ya ming ngelek-elek wae kok. Mboten. Nggih mboten kata-kata angin kematur nggih mampun ten rebat cekap kemawon. Mbok menawi tempat kula anggen kula nanggapi sedaya penonton lan perawuh sedaya nyimpang pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih menika tiup lilin. Nggih, monggo. Dipun iki tak gawake kok ling ngayal temen lho. Lah kok njur ngono. Lah wong luar digawake mikir malah dulunge sinden dhewe ra ya. Ya wis tuwa rasane. Eh ora ngono. Dia lilin ya. Potong kue. Iki HP-ne salah ki ora nek ilang.
Wah galak banget kowe ngene. Aduh titipke Mbak Tatin bahaya. Dunga isih 17 tahun tok ureng-ureng. Lah iki kok delok unyil to Mbak, Mbak? Dolanane. Wis tuwa kok delok unyil bareng. Sopo? Iki lho HP-ne. Oh, berarti lek aku ngirimi tekan. Eh, alah. Ha iya. Duh. Oh, dadi op itu siji wong rotine alot. Nggih menika sampun. Iya. Panjang umur nggih, Mbah. Nggih, murah rejeki. Amin. Amin. Mas Jiso menika nyuwun izin. Menika Mbak Sarah menika rak putranipun Mbah Kulo menika sekolah wonten SMKI menika nembe sinau ajeng derek latihan nembang. Wow, jep, monggo. Oh, sae. Yes, sae mono. Luar biasa. Sik nyeper apa-apa, Mbak? Wes kok kleru HP-ne bapak marepot. Sing sedul unyil kuwi mau. Nggih. Mbak Sarah ini arep nembang apa ki omong karo piyagone kene, yo. HP-ne malah grenengan. HP piye sih? Oh ya, oh beda HP. Ya omong-omongan sik karo tak goleke kene. Apa lagune apa? Bapak anak padha wae. Lagune apa? Apa lagune apa? Lewung, wah lewung kocok-kocok. Oh, lewung. Wis. Wae urung-urung wis lewung. Arep dadi dise kaya. Langsung seragen kene apa? Sabar nggih. Arep model langgam apa seragenan apa jatel apa sidore iki? Apa gedruk? Gedruk. Apa anu wae tabu cangkem? Eh, cangkeme sapa? Eh? Cangkeme sapa? Wah, apik lah cangkemku. Alon apa cepet? Ya omong karo piyagane Mas Yusuf iki lho. Mas piyagan iki Yusuf Ansor Laras. Ansor Laras. Mas nyuwun diringi ngono. Alon apa cepet? Sing alon apa sing cepet? Sing alon mawon. Sing alon, Mas. Iki lho kare penjahe pong iki lho sing bagus dhewe iki kok. Mas alon, Mas. Wis wong tuwa. Pelan-pelan, Mas. Nggih niki, Mas. Yuk. Heeh, ayo. Ayo. Laton gayeng yo. Hei. Ya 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 hey
Bon. Wes, kan mau kok danti-danti. Oh, lali kok waca kudu kliwung ya. Cete ayang to. Ya. Suweng kon kunggo. Oh, bareng toh? Heeh. Datak bareng ya. Iya, iya. Sabda Panitia. Cintane ya yo ngeling-ngeling. Yo. Coba dhewe. Rawani. Ya nek jomoh karo aku rasa dulu. Mau sing randhe untu meng griseni. Yo. Wah geli. Yo. Saroh, Sarah. Jare Mai Saroh. Lah kan nek nang SMK Sarah. Wolah, ora gelem diundang Saroh.
Cik Mbak Sarah, matur sembenuwun. Nggih, matur nuwun. Nyapane bapakmu? Melu ngregengke ulang taune bapak. Nggih. Lho kado. Aja kaya bapakmu ya. Kok aja kaya bapakne, bapakne sukses dodol gamelan. Iya, gamelan. Nek untuk itu enggak apa-apa, tapi untuk yang lainnya. Oh, sing ololo. Oh, iki mau ndamu lilene ya luput. Bul kok. Metu ngiringan nang ini. Niko sampun Mas Iso. Nggih. Nggih, mumpun. Enten niki saking pamurutan saking derek. Oh, nggih, napa? Assalamualaikum katur Mas Dasak Kru, kula saking anggota Mas Daga Lovers. Korwil Temanggung, Kedawung, Slamet, Ramlan. Nyuwun bawa ngimpi ingkang nyekar di Mega kagem sederek-derek. Kula Mas Daga Lovers mugi sehat selalu, transfer 1000. Sukses selalu Mas Dalang, nyuwun ninggal katresnan saking kula bakule es kocok alpukat kalian durian timur Bangju kalurahan Bangun Jiwa 100 meter lor dalan ya warga Nglebak ingkang bermukim wonten ing padukan Petung kali Asem nggih iki bakule es kocok. Es apa? Apa? Es kocok iseng kaya ngapa aku urung tahu jajal. Ambo aku ora ngerti. Piye Mbah es kocok, Mbah? Lah takon aku nek basa es kuwi. Piye es kocok iki sing piye? Modele. Tegese nek neng gelas. Iki dadak dudak. Heeh. Nek gandeng kuwi neng plastik. Kuwi le ngudak kok dia kocok-kocok ngono kuwi. Nek plastik, nek plastike jebol. Ayo nyeproti kowe. Piye ta? Simbahi. Menika nggih wonten Mas ya saking niku. Sik kuwi amplop. Iki enten ya niki nggih enten. Dari warga Dusun Pulo Gunurejo Lendah Kulon Progo. Wah, aduh. Mohon maaf bila waktu pentas di Dusun Pulo Mas Yusuf beserta rombongan kami wah, luar biasa kok. Wah, matur sembah nuwun. Minta langgam Kodang Kuning. Terus niki dari Bapak Haji Saidi Fajar Surya minta lagu Podang Kuning Mbak Elisa lajeng Kembang Rawe Mbak Tatin nggih digabungke kalih request saking sederek Gunurejo kula wau nggih matur nuwun Podang Kuning telas mpun niki nenggo sing nunggu liyane terus disambung niki dalu niki ra panjenengane Gusti Yudho Bendoro nggih ugi rawuh to kersane berkahi supados tindak datang panggung ana. Oh, iya Mbak Gusti. Mugi kersa nggih. Kersa. Weh, go Gusti. Ben goce kali Mbak Tatin kersane. Lau sampun neten wingking jan. Ya ditutuke ning dhuwur kok. Ha iya. Gusti monggo. Monggo Gusti. Ya. Ayo. Iki di dereke karo Iki Hernandes. Om Wiji, alhamdulillah dalu niki. Ning sing dalu Gusti. Nunggale adine. Oh, lah nggih, nenggale. Gusti agak kesana sini biar. Nggih, monggo Gusti. Ono ono rasa mendek-mendek banget. Aku yo nek karo Gusti kan yo. Yo nek rasa wae. Wah, dan kula pun dangu jane kepengin sungkem kali. Nggih. Panjenengan nggih.
Amin. Saploke laris. Seneng laris. Alhamdulillah. Njen nyuwun gungan apa seserpan support kagem rencang-rencang sedaya. Iya. Matur nuwun. Nggih. Kagem Entah Gomblo. Nggih. Naturaken kasugengan palakrami sampun yuswa 70 setunggal. Setunggal. Nggih. Mugi-mugi tansah panjang yuswa, sehat, bahagia, sejahtera. Amin. Wis pokoke komplit. Nggih. Menika sampun napa dangu anggen kula. Nggih. Napa kempal kalan Mbah Gomblo kalan rayinipun. Nggih. Menika rumiyin kula wonten Dinas Kebudayaan yambaipun setor gamelan. Nggih. Alhamdulillah selamat mboten-mboten mawon napa. Nggih. Matur nuwun Mbah Gomblo kalian Mas sapa? Kula adine. Oh, Mas Anu adike. Poliman. Oh, kliwat. Pembambang to. Nggih. Wah, alhamdulillah diberkahi. Lan ugi donga kagem Mas Yusuf nggih. Lan ugi kanca-kanca lan endi gurune iki? Gurune ora melu iki. Gurune sira? Gurune kono. Niku ngasto drem. Oh, guys. Mulane sakala gurune Mas Yusuf. Biar nek tanggal 22 tahun 2022. 22. Lho ya deg-degan ya. Wah, kok gak. Nggih. Ngisini-sini pokoke lakone tak takon delok anu Mas Seno wis pokoke kaya Mas Seno kae. Alhamdulillah ya ngrejekeni tekan sak niki wis PYPY. Matur sembah nuwun sangat. Wah, estu luar biasa pengaruhipun tumrap kula sak rencang menika luar biasa. Saestu perkembangan menika sedaya sangat napa nggih? Mudah dipun cakup kalian rencang-rencang menika mboten wonten alangan. Aja lali sinau. Nggih, matur sembah nuwun sangat. Arep ujian to iki. Pas telu to. Nggih. Ora piye-piye. Mboten ngene kula mboten. Iki yange sik endi yange? Mesti siap pojok piyambak. Pojok piyambak. Enggak ngerti Gusti. Mega. Wong mboten ajeng kenalke. Wis ora aneh-aneh urung wancahe. Heeh. Aku durung kowe. Nggih. Oh. Nek kok namung kagem marai ingin. Ayo mong ya. Gusti kalian kula menak menapa kemawon. Waduh, waduh, waduh. Ngopo? Kula anggrek wonten tatin keris kula ubah dhewe. Keris sing pundi? Wingking niki, Mas. Oh lah. Ayo ra pareng. Nggih. Nggih, mugi-mugi dalem nika Pak Yusuf nglampahaken saged sae. Amin. Saged murakabi dumateng masyarakat mriki lan ugi Mbah Gomblo. Nggih. Mugi amin. Mungkin juga akan panjang yuswanipun. Amin. Ini rasa rekor-rekor abi meneh mbah. Terus tua. Kaping, sampun kaping pinten? Wah, pun bola bali. Nek ngono. Neng ora digawa mulih. Eh, neng mingin mingini. Neng ngono sen mentes mulan. Ketanggur Gusti kowe badar kabeh. Ayo. Nggih, kados ngaten mawon, matur kula mugi-mugi menika nderek tatin kalih Mbak Elisa. Nggih. Aja dijak saru. Nggih. Mboten malah kula sing sok mancing iki kok. Nek ndak rusak dalange nek iki wis nggih. Jaman Maseno omongane ra karuan. Nggih. Aku lamun ngantos isin kok Gusti. Nggih. Jadi kata sengatan mawon lo sepindah malin tu kan Mas Yusuf lan lagi Mbak Gomblo kasana sama ulang tahun 71 Mbak Gomblo pitulas deleng-eleng kesuwo pitulas rasa rekor-rekor ya pun anak tengkutom bagus banget ini le ngempul ya sah nom-nom bae rasa melu ngempul nggih kempule ben digawa tatin.
Ala kremenane lan Gusti. Ini kok terus anu napa jenenge? Mbah goblok kok simpingane kok Ki Anjeng Kyai Simo. Nggih. Sing perunggu nang ndi, Mbah? Sanggo rabi meneh kok piye? Mboten napa-napa. Nggih, matur sembah. Nggih, ngaten nuwun. Matur nuwun. Mugi-mugi kanca-kanca ingkang dados wiyaga, mugi kanca-kanca saking Sinden sampun ngantos gadah sesakit. Amin. Napa nggih? Nggih, amin. Mboten sesakit jeleh. Nggih, matur sembah. Anggere anggere dalange nyebai aja jeleh, jangan nyebai lho. Mboten nek ngapa. Pokoke sinau terus. Nggih. Nggih, untuk pengalaman. Amin amin, matur sembah. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun. Gusti Bendoro Pangeran Karya Yudhanika. Wah luar biasa, iya. Iki begini ya penjerane Ki Bambang Wijinugroho uga rawuh. Aku arep balas dendam. Aja nglalekke karo penggemar. Lha nggih. Wong iso kok ngene iki ya penggemar kabeh. Oh, lha nggih. Sedaya menika. Tanpa penggemar ada di apa, iya toh? Heeh, nggih. Leres iya. Ngutin. Kowe ya ora saru-saru. Lah ngapa aku tergantung mungsuhe kok ya. Nek mungsuhe kaya ngene iki ya aku ora iso saru. Hah? Raiso. Ayo nah, usia. Aku ora iso kok. Makane. Iya. Ya lho niki Pak Bambang Wijira apa? Di Sugeng Dalu. Sampeyan apa ta karo Pak Bambang Wiji iki ngopo ta? Aku dhisikno wilatuk teko. Zaman semono ngopo? Lah wong ming delok wayang sarungan ning pojokan. Heeh. Oh. Di timbali kon munggah, ayo kon nyumbang lagu aku dioncet karo Mbak Tatin. Oh, isin lah. Isin lah. Gentena nek dadi dalang iki semangkian tak iki nyumbang lagu karo aku tak bantai genti aku. Ya ora kejem-kejem te. Iya, ka iki cah cilik nang anu lho dalang iki. Apa? Iso gawe cah cilik. Mau apa? Ya wis tetep. Dadi ka iki wis tekan ngono lho. Dadi aku omong apa wae iki iso le nyemauri ngono lho. Dadi cah cilik oh ya ora urus ya jebule. Kula menika ngendika dawuhipun Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran. Oh, digatekke. Ampun wonten niku. Tiru Mbah Syekh iki lho. Wah, nemen. Lurus. Lurus apa nih? Kok aja iso lurus, Pak? Eh, tegese ora macem-macem ngono lho. Oh, ketoke ta. Menutun. Klasik ya. Klasik-klasik. Nggih menika wonten dawuh napa? Mas Jah. Minangkane pamundutan riyen niki enten rungkat nyuwun rungkat. Sekeng Mbah Gomblo, terus Mbah Gomblo ki ngersaken nika kembang rawe dipundang tutaken Mbak Tatin kan Mbak Elisa saking Mbah Gomblo. Iya. Pun aturaken kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat Bapak Amhari Kepala Sekolah SMKI Yogya, ya Bapak Haryanto dosen ISI Yogya. Nggih, mun di sendikan iki mawon, ya ajeng sing pundi riyen? Ndi sa? Podhang kune ngenten. Diarek, yang pake bawa dulu lagi sing anget-anget niku pripun? Ayo ana niki podhang kuning niki wis podhang kuning. Ding kriyen kathah. Podhang kuning. Nggih. Kula napa Mbak Tatin? Nggih, kali-kali ya. Kali-kali ya. Ayo ben ya kecentok manuk ta ya. Podhang. Rasa seru-seru nek rutatin. Apa? Ndak nyelot lemu. Kok ket mau aku terus to. Lah lek ketok gedhe ya kur kowe kok. Ya kuwi lho. Apane iki lho? Eh, tegese pawakane lho. Ora. Ya kan apik sing gedhe bane ngene iki cilik. Ijo-ijo. Iya, selera ya dhewe-dhewe. Ya kan ketok iki nek gedhe ini kan empuk kok nek cilik ya lincah arep gedhebikan yo. Ya nek nek dikekep ngono kaya balung tok ngono lho. Ha gue dijunjung ya kemblekan. Ya aja nek romantisan karo aku aja dijunjung. Lah terus glundrungke. Bener. Iya. Iki menika podhang kuning. Podhang kuning iki bawani saking
sinten riyen pingsut? Pingsut cara Jepang po Indonesia, aku ra iso. Bebas. Pingsut to. Tak wakilke. Ha iya. Iki kono kene. Kene. Ora ketok ya. Cara Indonesia. Gajah ro gajah. Beso. Gajah ro manungsa. Menang aku kowe kalah sikek. Ha iya, Mbak Elisa se. Mbak Elisa. Kok ya cilik to sa kowe iki. Ayo ning ngene iki saiki jamane seneng sing dos sing set ngene lho. Nek ra Mas Yusuf ra mungkin seneng Romega. Nek senenge Robu Yoga. Ha. Aku lho. Terkena lho. Jare kan relatif. Nek gustine ya milih aku. Sok tau ten. Sing tak Gusti. Mantap. Jadi kan boten pilih kula Gusti. Boten ngenen. Ngene-ngene. Menang ae. Gusti mah milih Elisa porang orang peti. Sampun Gusti, ampun Tatin, wah es kebak gajih kok sekarang. Ayo, ya Mbak Elisa. Nadia nujut emong peksi. Gak, kui mau toh. Cici. Cici. Ya. Ah bener to ngendikane Mbak Tatin mah. Ora omong wae. Nadan wujude mung peksi agawe taline bronto. Arep manuk iso gawe manuk. Arep manuk iso gawe manuk. Manuk iso apa? Manuk iso gawe seneng kok manuk iso gawe manuk. Halus manis tur merak ati. Lah kene ya iso. Ketok ya, polos, lugu. Coba nek Bambang Wijile anu cengkoke mesti oh. Lah karang kene wis ora. Wis ra ono untune jek kon gregel. Ha iya. Oh, gregele di ngangge untu palsu lah. Heh. Untu palsu mah coplok repot. Diganti untu, Boen. Untu petin. Kayak kalau do. Sing ngomong udah aku lho penontone. Nek untu ndok kowe le menek. Lah? Ha. Lah terus areng apa? Tekan dhuwur tak cepling siji untune. Rasa medun kowe. Iya. Heeh. Wes winggon kung la. Lana. Goleki. Goleki. Siborang. Siborang. Aku melu wae. Lah ya aku melu dalange kok ya. Lah iya, aku iki gur piye? Ora piye-piye, ya gur mbok ra ngisruh kita. Tatine agek kebak masalah kok kisruh. Apa to, Mbak? Ora ya. Ora to? Ora. Ha ya ngene iki kudu dilalekne. Slow. Harus profesional. Heeh. Pro. Pro. Profesional. Profesional. Ha cece dong. Iya, tak. Angeran de untu ya. Lah ya ngomong V kok W, profesional, profesional. Kok profesional ya ta yo. Jenar. Ipo. Ipo bunga enga. Tiku nyanding bisa dati tombo ya monggo pun langgam we esok awan neng ora krasa loyoran anggolek sing saya mubeng-mubeng miterang go tunggu
ati keprangan ora mungso sang saya ndodra sontranani sonmikat dikane pedang kuning iya jadi menikah mau nggih saking Pak Haji Saidi Pak Haji Saidi digabung iya yeah. Kembang rawe uga dikersake karo bendane Pak Haji Saidi ora ngono mulane kuwi to iya cuk nang nggo anduk la piye to lap bae la ya sumuke tenanan lho sumuk biang ate maksud aku malah ro ngelapi dhewe ketmu lah ndi sing perlu dilapi sing ndi tak lapane ora ngono kuwi tin ndi sing teles ndi ana Gusti ah Gusti ki ora apa-apa ya tenanan iki Gusti sing ndi manut kowe ah ha lapane bahagia ora iso bahagia ki aku oh gampang gampang piye bahagia ke kowe semono wis ah wis no heeh ini kene muni nah kowe jejer tatin terus ya sumuk gaji ae ono sapri bawan gaji dipanas panas sumuk ya ya ora apa-apa harus semangat semangat no jelas ya ayo sing mari semangat sumuk pak gombloh semangat ayo nggih mulane niku ki wau sing kembang rawe saking Mbah Gombloh. Kembang rawe. Pak Haji Saidi, heeh. Nggih. Di sentikane. Saniki napa mangke? Mas esuk-esuk mboten napa-napa. Wau pamundutan ngimpi nggih wonten. Idola Mas Dalover Mbak Mega. Nggih. Mela niku iya kembang rawe sik. Heeh, saka sing kagungan kersa iya. Nggih. Sing ngrasake, sing kagungan kersa iya. Ajeng kali sinten leh minangkane pun jenengan ngene iki aku ya menang jane iya ning men karo dipilih iya sapa sing sami-sami slendro songone heeh ha ayo yo tarik
ana Mbak Via men gatel iki. Oh, lah iki lho aku gumun kok ya ana tambah personil iki mbok gento siji iki. Kok mbok gento piye lah. Sopo iki ning ndi-ndi lho iki kaya tumo iki teng tlecek. Aku ning kono weruh ning kene weruh ning kene weruh kok ya tekan kene parah. Ya iki ya terkenal kok ya wis misuwur kok ya. Kok parabane Mbak Gento iki? Gento lur jak ngomong wis kalah gento kok nek karo iki. Oh, atau kalah kamu. Jeseleh ayo ge muga. Wis ki kanca plekku aku mbien ya wis tau kenal. Aku ngenteni spot ki lho. Kanca-kanca ra bener sah. Jenengan wantun boten mbagekne niki. Heh? Wantun boten. Gondes, musuh gondes nek iki. Apa gondes? Apa, Mbah? Heh? Napa? Kowe do nek kelisa. Pripun? Gendro ngono. Aku do neke gondes to. Oh. Ya wedi tenan aku. Ini gento iki gek karo gondes. Ngene iki. Nah. Apa to iki kok wingi iki? Oh, du kuwi ya. Kawan Jaipong du sing kuwi. Ya Via iki lugu lho. Mbah se ono ki lugu lurus lho ora mbok apa-apa ke. Ora apa-apa Mbah. Kur meneng kok. Bu, paten ono sik ya. Bojoku nyetreme nge. Hmm. Aten sik kok. Papa golek duit. Heeh. Iki kur etok-etok. Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih sugeng dalu, Bu. Ora tenan to. Kalah jor aku. Kalah galak. Sugeng dalu Bu, matane mendelik sugeng dalu Bu. Nanti nek mendelik aku yo nanti kaya sugeng dalu Bu. Jebulane iki sing luwih galak ono ta. Lho, di atas langit masih ada langit. Polane dalange yo tambah galak. Kamu kemana-mana kan diterke bojomu numpak mobil. Iki numpak motor trail. Lho. Ngertos to jenengan? Iya. Aku ki nyandi-nyandi dhewe, Bu. Nganggo keng wis dibledhekke langsung bablas. Apane sing dibledhekke? Apane sing dibledhekke? Jakete kuwi lho. Oh. Ha iki sinden keker potak ya iki. Kowe wedi, Mbok? Kok Mbok sapa? Kok padake aku Mbokmu apa piye? Mbak Mbok. Mbak Via. Nggih, lho. Kowe mangan karo Elisa wae jare aku. Pripun, Mbak? Boten pripun-pripun. Niki jenengan niku katuran nyekar. Ngertos nyekar mboten? Mboten kula ngertose nyekar sih. Ben pacu niku. Nek nyekar niku napa? Nyanyi-nyanyi, nembang. Oh nggih. Dikatur dikaturake. Dikaturake. Katur piye? Kan katur. Nek bahasa iki katur ora katur, nek katur iki beda arti. Dikaturke nyekar. Artine apa nek katur? Para pamirsa. Dikaturke. Kuwi. Adele ngatur. Ayo ayo ra bareng. Enten pamundutan apa niki wau? Kowe iki sinden saka ngendi to jane? Lah napa ta? Dikenal sapa? Kan ben ngerti ngono lho pamiyarsane sik. Iki sinden saka ndi? Oh nggih. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Jenenge sapa? Nggih, saking Mojosari. Nami kula Via. Gawan Jaipong. Ngawur. Oh. Mboten, Deng. Mboten gawan Jaipong. Lah gawan apa? Gawan sapa? Gawan dalang. Oh iya. Oh, gawane dalang. Lah kok wis salahe ngono aku. Alah kowe tak peseni GoFood. Mau kurang 20.000 lho, Lek. Oh iya, iya. Iya, Di. Nggih. Saking pundi daleme? Nggih. Daleme pati daleme. Los keng patuk Gunung Kidul. Oh, patuk. Patuk. Patuk siapa? Patuk. Mau katur-katur saiki patuk-patuk. Iya. Patuk. Mriki, mriki niteh napa? Sepeda motor. Sepeda motor. Jenis sapa Tosa apa? Kok Tosa. Keng apa? Matic. GL cepek. Ya sik kenal weh dhuwur saka Astrea. Oh. Astrea aku wis tak dol wingi sih. Oh, syukur becik. Kayak iki tukar tambah. Heeh. Tambah. Pon den kagungan garwa dereng.
Lah purune pripun? Sampun apa dereng? Lah jane piye tenane kok malah purune? Oh, kula iki. Nggih, kandhane wong Elisa iki ya rung duwe dadi ora iso niteni iki wis duwe bojo lan ora. Iki jane sinden apa kenek to iki jare? Lah napa to? Kaya lah aku takon di bojo apa urung? Kaya kenek lho, Jogja Jogja ngono. Lah Wonosari sambi pitu. Iya, ngono ta. Emang nek ra sambi pitu ngalang-ngalang. Ana singkatane. Ana singkatane nek metu ngalang tulang. Nek metu nglipar tupar. Nek metu jero tunjer ngono. Ah, tunjer. Ayo ora bareng. Aku ki ora. Eh, biasanya Elisa sok karaoke ora karaoke. Wes reti kowe senengane memblasukkanku. Jo, kan blasuke ora apik. Ora. Apa sa? Yo dipinangkani. Napa niki, Mas? Kembang rawe. Oh, nggih. Gene susuk 10.000 antek puno. Yo nek anu dilongi 2.500. Kembang rawe. Langsung saipong, Mas.
matur nuwun. Nggih, sampun matur nuwun. Matur nuwun nggih, Pak Yang. Nah, kawan Saipong menang. Iya. Hai mulane iku. Mulane kompak. Ah, iya. Le nget-ngetan iki lho le kok. Pol kimpul kowe mbiyen iki ya berjuang karo aku saiki kok aneh-aneh to, Pol. Bareng kenalane, Bos. Tahu dikondangke ngrebut bojone wong bareng kimpul. Ya. Kok ya kenyataan. Iya. Iya. DPR sing direbut. Kewanen tenan kimpul. Iki agek pribadi tin bendo cerita sik. Pribadi karo sing. Halal kok hukume buka wadine piyaga ning panggung iki. Sing demung kuwi ya ngono. Sing demung sing endi? Sing ikete warna putih kuwi. Oh, jeh. Piye-piye? Wah, kuwi ya luar biasa. Waduh, calun-calan. Ah iya. Jane ya kur sak guru. Ora sak guru kok do iso dhewe kok. Terus do menyang dhewe-dhewe. Sido arep apa iki jenenge nyuwun berkah pangestu Ki Bambang Wiji. Ah Sido. Oh iya. Wajib. Iya. Aku arep alal bialal. Iya. Urung sawalan ya iki sisa-sisa sawal. Heeh di serampatke. Iya. Iya, kok serampat? Heeh. Ora apa-apa, di serampatke. Aja disepoti metaraman wae sing alus-alus. Oh iya. Todok, todok, todok. Hei, Rujung Dalu, kakam suri kemawon. Jadi Rujung Dalu. Oh, ayo sama kantem ya. Sepindah suan belum beri namung derek Mang Yubagio, abet ambal warso kagem Mbah Gomblok, Parimono Panjang Yuswo, untuk angin pun ngomong putra wayah, dasari ya awet ngomong bujuni genom, dados. Kapan kali sinumulo gusti bareng ngerawuh. Tar cengibun kalau namung kalau joko nembang ya mas ya. Lah kok? Joko nembang, betul. Kula le mriki sejenis soan Mbah Gomblo. Nggih. Nggih. Apresiasi untuk Mas Yusuf. Matur sembah pun. Nggih, tepuk tangan kangge Mas Yusuf. Niki generasi generasi sing patut ditulodo. Tegesipun apa? Kabudayane dhewe niku teng manca wis pirang-pirang sing do sinau ya wis akeh. Ngopo kok cah nom-nom kok ora do? Gregu mreget. Nah. Salah setunggalipun Dik Yusuf menika kinarya tulodo. Mula upamane laris pesen pesenku ya Dik. Nggih. Pesenku kagem panjenengan siji jaga kesehatan. Jaga kesehatan itu penting. Soale aku nonton jadwal sampean akeh banget. Siji jaga kesehatan, sing ping pindho gandeng slirane sih sekolah. Nggih. Aja nganti pedhot ning sekolah. Itu penting karena apa? Seorang dalang nek pendidikane dhuwur, IQ-nya akan semakin tinggi. Nggih. Ngeten lho. Dadi mengko jenengan ya iso. Iso arep cara kepiye wae anggere penggalihe pikirane cerdas, apapun akan menjadi bagus. Nggih. Itu jelas. Nggih. Nggih. Pesan selanjutnya nak kaya ngene-ngene aniki keri sik mikir dadi. Rasa. Nek ngoten niku ming kula nggih sepilit. Nggih. Kaya kaya mbak ngene iki ora usah di penggali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti keliwat. Wah lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi ho. Iki aku bengi iki ora rak mungsuh kowe aku Din. Iki ngantisipasi. Pripun? Aku memang mengantisipasi. Aku pesen ngoyong-koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi. Cukup aku wae lah misale ngaten. Lah ya wis sing sing ololo iki tak kukup ra kowe dhewe ngono lho Din maksudku. Ya alhamdulillah nek ngaku kuwi. Dalang isih enom isih SMP sudah punya bakat yang bagus laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lemayang setahun bisa nih ya enek kok. Wah, mboten nyatane ya. Mula saya lahir batin lho iki Mas Yusuf, saya apresiasi kanggo jenengan. Aku iki ke Mas Sulis ke seksine Kang Ipung ku ya seksine. Aku dalang sing paling ora tau ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Kuwi tenan.
Ngapa kok guyu iki? Ora melu-melu sawu iki. Iki ki rembug keluarga kok. Nek aku sing dirasani ngerep lho estu nggih, Dik Yusuf. Nggih. Monggo panjenengan Yusuf lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Nggih. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah iku durung rampung iki kanca-kanca iku kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Eh, sejarah ya. Sejarah ditularke menawa. Ha, ra ngono. Sak mobil iki Mbah Siono iki. Wah, sok ampir-ampiran biyen. Sta wis ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ra apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Sak mobil nek turu kabeh aman. Turu wong aku turu malah ngelindur tekan dindi. Sebagai contoh, nak jenengan engko lulus sekolahe, syukur iso tekan kuliah, syukur iki Mbak Elisa. Nggih. Ini salah satu contoh. Nah, jane lelucu ki ra pati ya jane. Heeh. Nembange iki ya ming biasa-biasa wae. Apa to sing marahi iki? Aku ya bingung kok. Aku dhewe ki ya bingung lho, aku ya bingung. Ah ya, kira-kira apa sing marahi ya? Ya karo pamirsa ki ra ya iso niteni. Dagelan kan ora aku tuh. Lah piye to, Mbak? Kan iki aku ngangsu krawro pondok dalang karo dalang. Iki melipir-melipir. Lah iya, aku ngerti. Lah aku iki nek ora aku adine ya arep dimbat ya Pak. Wah. Oh, ngono. Oh, hiper kae. Lah kok kaya ngono kelakuanmu. Hiper apa melu-melu ki? Lah kuwi ngaku kok. Aku ki jane tenan, aku duwe adine ae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya suwe. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Ra apa-apa nek jenenge. Karo sedulur. Gocek panggung ki bebas. Nek sedulur-sedulur nek nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kan. Bebas-bebas dengkule kuwi nang panggung sono sing diterusake. Mau nih main gojek dadi temenanan. Sing penting jek kelingan utangku jek ta. Isih. Ora akhire nagih utang. Yo isane mirang-mirangke ya kena. Ana ya dalang utang sinden ya. Ya ya ora apa-apa wong ya agi laris. Sing jenenge sedulur kuwi kudu guyub rukun. Sing disambati sapa riyane sedulur. Ya nek kudune iki. Nom yo nek susah ya kur kowe ra. Nek tatin ki apian, bloboh ya ngono kuwi ning ya ming kuwi. Kalau omong sok ki cangkeme elek. Dadi lah nek kowe wis kelakuan. Wadi keluarga ki diumbar ngene iki wis biasa. Lah ning aku ya ora apa-apa wong aku carane diizin kok. Aku lek duwe duit iki mergo cangkeme elek kuwi. Dadi nek ora elek ora duwe duit. Nah, ning ya iya, maksudnya ya iya. Wong aku seneng ki mergo cangkeme elek. Mel seneng agak aku grisi ya, moh. Pesan berikutnya kakek Mas Yusuf. Nggih. Dadi seorang sing iso gondang. Nggih. Memang narap dadi wong terkenal kuwi angel, Mas. Godane oke. Godane oke. Arep dadi wong sing pinunjul kuwi angel. Niku luwih angel meneh Linjogo. Nggih. Linjogo nggih. Dadi tetep andhap asor lembah manah, unggah-ungguh tetep diagem nggih. Nggih. Dadi monggo, seorang dalang memang nak nong sora blencong ya wis harus memperlihatkan apa ya kemampuannya, wibawane, tapi nak nonggun serabut umum monggo. Terus jenengan karo kanca-kanca iki ki lho sing ngiwangi melek pirang-pirang dina iki ya dupeni sing tenanan sing lahir batin anggap ben sedulur. Terus iki mbak-mbak waranggono iki ya yo diupeni. Ning maksude diupeni iku ora njuk terus. Oh mboten ngono. Aja kaya Mbah Siono. Dupeni goreng omah. Dupeni go Bali. Mas dupeni aku. Aku ora tau ngayani kok. Dadi mong-mongan kuwe. Nggih. Ngeten nggih Mas Yusuf. Matur sembahan monggo dijogo saestu kesehatane. Prestasi Anda sangat bagus. Dijogo paling angel njogo. Nak upamane ajeng dadi wong kondang itu ya sithik mbok sithik waton ada kecerdasan, kemauan dikandani prihatin gampang tekani dhuwur ning le angel njogo nggih. Mas Yusuf nggih. Langsung sing ketok ya. Keparang pinarak gubu kula namung caket. Oh nggih. Ukurane blangkon pira, Mas? Kula anu badhe 40. Ora, ukurane pira? 55. 55. Waduh padha e. Rasa sida mampir wae. Karepe engko nek lodrok ngono jur ora. Aku lodrok. Kae sing ngedrame ngedridike ora jamak e. Nggih, ngaten mawon kula tak mboten nembang. Wong teng mriki ibu ku waranggono kadang. Kadang nggih wonten 29 ngono. Iki bintang tamu loro teng Cernu Ipin Upin karo apa nama? Jarjit Patke iki arep ngopo?
munyuk ngono wae. Tim, sedulurmu Tim. Piye ta? Ngaten nggih. Mas Yusuf, tetap semangat. Nggih. Tetep berkreasi, monggo terus aja lali. Nggih. Sak nduri langit isih ana langit. Wah, mesti estu niku. Panjenengan kudu tetep harus ngangsu kawruh sama senior-senior dalang sing panjenengan percaya. Soalnya nek ora percaya iku ora mlebu. Nggih. Ngoten lho, nek ora percaya iku ora mandi. Wis ora mandi. Nggih to. Apa-apa kuwi nek percaya wis mesti. Kaya percaya karo sing gawe urip. Nggih. Wis nenuwun ya mesti di sembadani. Ini nak orang percaya jajal sampean teko ngadeg disunduk dom jenggirat nesu-nesu ora. Ora. Ning nak percaya sampean lara didok nanggon dokter disuntik ya meneng wae mau kon bayar. Mergo yakin percaya. Nah, nggih, ngaten iki mawon pesen kula pokoke sing ngadeg dhewe mawon kanca-kanca sing sabar karang momong dalang bocah iki ya gampang-gampang angel. Wis pokoke kudu sabar. Sing semangat nggih. Matur nuwun kagem penonton sedaya sembah nuwun. Ora mergo dalange, dalange yo apik, sing nonton yo apik, mugi-mugi budaya tetep lestari, tetep ngrembaka, para pamriksa sedaya tetep tresna kalian budaya kusipun wayang kulit. Matur sembahun, sing dalu salam rahayu sedaya kemawon. Nggih, matur sembahun. Wah, luar biasa apik tuture iki. Bambang Wijinugroho, wayo. Nek omongan cen apik. Ayo sing penting kan teorine to, perkara praktek tergantung yang menjalan. Ya dalang kok ya nek omong. Wes ben tipek kakangku e, liyane aja. Ayo. Pengeli pencon. Iya. Ya iya nek sak keluarga nek buka-bukaan dadi gayeng ya. Padha eleke terus. Pi urung buka ndekku lho. Heh? Urung buka ndekku. Ambuh kok ora. Aku ora seneng buka rahasiane wong kok. Buka rahasia apa to kudu buka rahasia ya. Wes aku buka kamu aja tak harap. Niki disendikane nyuwun sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Mega saking Uminya Afia Cirebon mugi barokah sedaya. Amin. Ya, ugi nyuwun pepeling saking Bapak Suratno Bekasi transfer 150.000. Oh ya, heeh. Dipinangkane sendikane. Sing pundi? Mbak Mega ta? Sambung wanci dalu. Iya. Monggo Mbak Mega. Sumereng Sepati. Sepoti cah. Sepoti kanca-kanca. Oh iya. Spesial no. Spesial. Men gelem. Nganggo cabu siji wae. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggo sapa? Agem warga masyarakat. Oh iya. Bibis mbangun jiwa kasihan mantul. Ya halus ya dadi pilihan ki ya halus. Ya beda karo sing mau ta, sing via mau ta. Nek iki wis ana dapukane dhewe-dhewe Mbak Elisa. Dadi iki ana sing guard, ana sing sembodro. Nek cara iki mok condro kaya apa? Hmm? Nek iki nek mbok condro kaya apa? Iki ya kaya terus terang wae. Strawberry. Oh, strawberry. Iso. Heeh. Legi ta, kadang ya kecut. Ya wis jero ngono wae genah legi. Terus kulite genah cerah. Iya. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek wong tenan. Sing iki wis bareng nyanyi yuk mangan. Lah ya le GoFood mau lho jare selak kepen. Ayo ora apa-apa wae ya. Rapa Pavia, heeh. Silakan monggo didahar, nggih. Monggo. Gek roti dawane semono ku. Karo dedeke wonge wis dawa rotine. Niku kebab, Mbah. Heeh. Lapor ra koloten. Ha iya. Modern, nggih. Panganan gondes iki. Lapar iki harus jaga kesehatan. Nek ngelih ya madang. Dicepaki. Segone cething. Lawuhe anu kukusan. Kuwi mangan keramik apa? Tenar rompal mangan keramik. Ning Mbak Mega katuran tembang menapa? Sambung wanci dalu. Oh, dibawani komplit napa? Heeh, dibawani duet karo Mbak Elisa. Suwune ndi kok ra ono. Oh, lawang kuwi kok
senengane disegeruti yo. Segeruti. Sapa sing nyebruti? Kuwi dalange iki. Iya. Apa? Wong sesuk meneh iki arep dienggo pentas ki aja dijabut sik to. Apa to? Suweng. Lah kok kurang nggo apa? Lah nang di suwenge sing biyen tok nggo kae. Lah aku ora tau nganggo umpama mayang nganggo suweng yo karepe. Pensiun ngono wis. Suwenge diteteli. Waduh tok nggo tombok apa piye? Tok nggo tombok. Ya ora lah. Kok mati brindili karo. Suwenge tak dol karang yo 15an gram yo dadi yo muni. Lumayan kok. Terus-terus no, heeh. Heeh. Gimana kok kalian Mbak Elisa saya duduk dulu ya. Ayo. Apa? Yo kowe gendeng nyambut gawe. Yo kesel kok yo. Are tandukan po. Ayo karo Mbak Elisa. Oh iya, bapakne. Senatian to tan kebumi langit. Bocah si jenis ini ciri kas ketok ini nyumli yang metune kok uki. Kaya trike, jadi mic nyuara ini kaya mic-nya arep dimplok. Jadi suaranya iso. Ngomong wae nek nyontor ngono ora nyontor. Ora kok ya le ngemat-ngematke bagian lambe kok ya. Ah ya sing muni ya nggon kono kuwi ya. Ya nek nembang nggon lambe kok ya sale. Oh iya iya. Oh ya kon liyan. Pon ndelok kelek. Prasetyanku tan kinggang sa ritmo oh gregele ya mahuk iya mak gregel ngono aja iya pinter nek kon gawe gregel ki mbah iya ngelendi wis mengo eh. Ya kayak di kakek Lani mas kang gemesake tembung tak? Iya. Mring kakangmu. Kalau ni, neng. Oh neng. Kakku. Neng kakangmu. Kartu keluarga. Tan lilo mesti. Kap
apa iki? Manut kemawon. Wah ya saka kowe wae. Wah ya. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas Babot Jago. Lalu merupit besaremu kalaman karmatu. Wah wow, Mbak Seona pun anu kesel jumeneng. Wah iya ben nguncok-nguncok rumien Isle Mas. Heeh, men nglemeske sik. Arep nguyuh aja nguyuh Mbah engko. Awis metu wis. Nek nguyuh metu. Kang Mas Kang Merati Sakti karo HP yo. Lah pripun? Yo iki lho critane iki, lagune iki kan semua bermula dari HP. HP. Nah, sesuk ganti HP cetuk wae, aja nganggo Android. Ngono. Oh, iki cerita iki mengisahkan napa to, Mbak? Hayo bermula saka chatting to. Heeh, terus halo. Cewek ngono padha ono bales dan seterusnya padahal wis duwe garwa ngono. Oh, ngono kuwi. Kaya contone sapa, Mbak? Hah? Contone. Sapa ya? Ora gelem ngarane aku. Ora ngerti. Iya. Rasa ngadani sa kowe iki urung tau kok ngadani. Nek maknane isi lagune ngono. Mana? Isi lagu. Iya. Ayo. Mendah boyo entas itu urip lan ngandika. Kang bisa nyuara diko kang weh srono. Nggih, menika sampun menika pun pinangkani Mas. Pun katur pun dipinangkan. Ya apik suarane. Ngadeg tin ora tenguk wae. Heeh. Sumeneng iki arek ngaturke apa meneh? Kira-kira Mbak Tatin sing kepenak-kepenak lagune. Iya. Dinggo ngopi ngopo? Dinggo lingkungan kepyur ya, Tin. Heeh. Nggih wau wonten pamandutan napa niku jenenge Gubuk Asmara. Oh, nggih. Ajeng teng Gubuk. Mbak pilih panjenengan. Oh, mboten nek. Kersake. Kula teng omah mawon. Oh, nggih, kula ngeten omah mawon. Lah, nggih. Gubuk Asmara menika Mbah Gombloh. Oh nggih. Oh Mbah Gombloh malih. Heeh. Wah pancen ya. Biasane Mbah Gombloh nyawer kok ora nyawer, Mbah. Hah? Hah? Wes go nanggap ya. Lah iya. Wes entek-entekan. Monggo iki mau jumah lagi ya. Terus ngapa? Kok mah bengine pahit. Malah pahit. Kok kudune legi ya? Lah saya legi. Nggih menika Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung diseragenke wae. Nggih monggo manut. Monggo Mas Kipul.
Iya. Benjang nanggap nggih Gusti. Nggih. Wah, ditimbali wis seneng kok nanggap. Ya kan ya lumayan berbagi rezeki. Beda ditanggap Gusti harus ditimbali Gusti iki beda. Oh iya. Oh, piye, Jak? Piye? Ma piye? Ditanggap apa ditimbali? Ditimbali. Gusti sapa? Gusti Yudha to ya. Oh iya. Oh, Gusti Yudha kok, Mas? Oh, deg-deg iki. Gotin. Nar dhisik di sia. Ora wong sing lelaranen wae akeh kok. Kok jur ngono ora kena. Eh, ngopo? Wah, kae penggemarmu kalu. Saya Boko Harjo. Tatetang. Si Moban RT-ne Randi Wilayah. Aku arep nembang itu. Ya. Tatetang sae. Yeah.
simpeli jen ngerti aku nek pargo ini marai wutah malah di pargo terus maik kok gue kok ya aku ngerti tak keremenan ini yang kebiye iya lah untung aku madep rono nek madep rono sodako gundulmu nih padak ke sodako sodako aku ya beda rakui kok ya iya apa mas iso iya bangsa beras sembako oh ngono ini sodako aku iya beda ranae udu sodako udu ta udu terus kata lainnya apa andum rasa melipir melipir lanjut ya yo entek nge catet nan sering ati catet matur suwun nggih. Iki sing ana pira ngono sing rung dipinangane. Haah, dipinangane mengko nek gara-gara. Iya. Iki wektune nek iki ora nyandak. Oh iya. Heeh. Dawe Mbah Gombloh ora budak ora sa esuk-esuk. Iya, wong iki ora aman wae. Aku aman wae. Ya aku isih ujian kok ya, ora iya. Ujian sing mbok bedino. Heeh. Ya ujian sekolah iki lho Mbak. Iya. Sinaune kudu nggih kelas 3. Nggih kanggo menentukan kelulusan. Mulane niku. Wah iya. Nggih niki kula tak neruske lakon biyen. Oh nggih. Gegojekane dipun cupet semeter, dipun pedhot semeter riyen nggih dilajengke nek gara-gara. Walaupun iku kemarang sopan wonten lalat dan bibis bangun jiwa kasihan bantul iya tro iya bengi kiamai dewi sopan nonon daleme nyane bopo Sugiman utawa Mbah Gombloh iya lagi hati carane mengeti ambal warso menjadi Mbah Gombloh sing kaping pitulas iya amulon iku pitu siji to pitu siji kok pitu ayo kembali ayo pitung dosa setunggal warsa oh iya usia luar biasa oh iya makanya ya isih apa senengnya wis sepo iya wis kegolongin wun sewu lanjut usia oh iya ini isih semangat nguri-uri kabudayan Jawa oh iya antaranya ya nimbali awake dhewe iki oleh iya ngono lah ya mulane kuwi to ha iya sing sepo wis semangate kaya ngene sing nom-nom padha ha iya oke kok saya gitu sing ming mergo ming sak duit gitu terus ayo padahal ya sing penting nguri-uri kabudayaan Jawa bila baru ini budayanya Dewi Lestari ini bersyukur alhamdulillah iya mergo ini pancen arep golek duit ini ora seni ini ora ladangnya apa ngerayuk duit orang nggon ladang uang ini ora ini pancen songkok di udi saka keikhlasan yang lahir batin mengko sing jeneng jenang kuwi mengko bakal nututi aja mergo mengko ana sing ngersake terus ana sing ngenyang ya kaya ta Pak Gombloh iki produksi gongso wah ya pancen ya luar biasa tenan perjuangane ora enteng ora gampang ngono ayo mulane
Pak Purwanto matur sembah nuwun, wah luar biasa berkahi pun ya. Niku enten sese ketinggalan, wah. Wah, nggih ketinggalan kaya. Masa kondur arep nyeker. Ayo. Iya. Ayo matur sembah nuwun Pak Purwanto. Luar biasa mbengi iki dihadiri seniman-seniman besar, Kang. Ayo. Terus saka ngendi wae ana? Ayo alhamdulillah. Bongge, lengge. Wes pokoknya seniman besar do rawuh kabeh. Mas Sulis ki ya seniman besar. Ayo, besar badannya. Ayo, iki mulane kowe. Ayo, iki Mbah Gombloh Ambal Warsa. Ayo. Ki bengi iki ya ana sing ngambal warsa. Apa ya? Berjamaah pokoke. Oh iya. Jane wis tanggal 5 wingi, iki wis tanggal 6. Oh iya. Tak aturi munggah panggung iki kaya sing siji turu kaya. Ha iya. Wo nang kono ta. Heeh, iki disepati apa wong 3. Mas Pak Kar terus Ki Sulis karo Ki Roni supayane maju iki mengko ana prosesi ngaben. Potong kue nyok munyok kok ngaben potong kue aro lagar-lagar. Ayo Mas seperti Mas Kimpul. Ayo jemeneng Mas Roni, Mas Sulis kalian Pakar. Mas di kanti Mas. Aku kaya sinden. Nggih kula tanggane Pak Seno. Mereka Pakar. Sena tamber. Mungkin yang ngobrol abrek wayang malah jenengan malah. Dekar sini. Tua kene yo. Mereka Pakar. Mungkin tak kangen leh mikul lah. Enggak ngeriku. Masker. Wedangnya siapa kak si? Enggak ngeriku. Bakso mari-mari sini sudah tak tahan lagi. Arek ngopo le ra tahan? Arek ngopo iki? Hop. Sak menika gandeng jenengan wau pun ngoret-oret papan tulis. Mas Pinto Kraul. Weh. Mas Satya. Nggih, wilujeng jengambal warsa buat penjenengan bertiga Pak Kar Bapak kula kalian Mas Roni kalian Mas Sulis ajeng kula prank ning nggih matur sembah nuwun besok mugi-mugi barokah fi dunya wal akhirat amin untuk kami bertiga nggih mugi-mugi dalam kami mengemban dharma di seni budaya nggih ora awah gingsir nah, dan bisa estafet ke generasi-generasi amin nggih anggih amin kek wedi orang ngira aku nek Pak Karyanto ini ya podo tanggal lahirnya sebulan ini mulai judo yang podo orang gur orang gur tanggal lahirnya kulitannya ya podo oh. Ya ya nah dawa cendek ibu wah dawa cendek ibu oke oh ya terima kasih Jee. Mas Yusuf atas Jee, kan. Apa ya atensinya sudah memperhatikan kami Jee. Ya doanya mudah-mudahan dijabah oleh Tuhan Yang Maha Kuasa dan Dek Yusuf juga saya doakan mudah-mudahan dadi dalang sing kondang amin sing laris lucu saru tur ampun nek sarune jenengan mawon pun
Pokoknya segalanya yang terbaik. Nggih. Nggih, ngoten niku. Njenengan, Pak. Matur nuwun adikku lanang. Adikku. Anake kok adine ya. Adik lanang matur nuwun. Nggih, Kang Mas. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Nggih, Kang Mas. Kepada Ansor Laras. Kepada Katongan Nglimar Gunung Kidul. Ngayuk Jakarta Hadiningrat, utaminipun Indonesia Raya. Nggih. Pada Mbah Gombloh kula nggih nderek idem. Ngoten niku, mawon matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Pokoke Indonesia merdeka. Merdeka salah budaya. Lestari budayaku. Nggih, niki anu sing tradisi niku mau ngaben niku mau. Ayo lilin diobong to ya ngaben. Waduh. Korene Mas. Heeh. Julajuli. Di gandeng ulang tahun ya berjamaah. Nggih. Ya rada gedhe. Ha. Pun kula pesen kene iki wae dadak ini iki. Oh, heeh. Heeh, 17. Ha. Ana gambare Semar. Nggih, di lagar sik. Heeh. Santai wae nek gara-gara ki ora kesusu. Ha iya. Langge, niko mangga, mangga Pak Sulis, kau lau teraken, ngikraraken, sawalan, gih, pulau tampi. Bismillahirrahmanirrahim, sah dalu meniko, tambahi umur, wi tambahi barokah. Amin amin. Gati. Tambahi umur nek sudo nih, ojo dah. Orang. Gak, sarang sarang. Ditiup bersama. Satu, dua, tiga. Yeay. Yeay, wah pancen yo bareng tanggal lahiripun menika. Ketingalipun rumiyin luhur menika sarengan. Oh lah. Lah nggih. Dadose nggih. Wah lah luar biasa. Pak Kar menika 5 Mei 82. Lajeng Pak Ulis menika 5 Mei 86 nggih, Pak. Lajeng 85. Oh 85 lajeng Mas Roni 8 oh 86 nggih. Bareng sedayane. Nggih. Engko mengke didum sareng-sareng sampun ngantos enten salah satu tok sing nggo mulih niku. Lah nek menika ana adat saben kan dipotongkan. Nggih. Lah niki gandeng kula bertiga menika orangnya enjoy. Nggih. Bahasane iki wis menembus kon jikuk dhewe-dhewe. Ora ngono. Nggih. Ning kimpul diawasi lho, kok ngrauke. Walah. Bagai liline wae kuwi ya. Ha iya. Nggih, matur nuwun wae. Pokoke luar biasa Ansor Laras kompak. Nggih, matur nuwun mawon, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Dijang nek ngepreng ampun dikomongke. Oh, mboten. Niki mboten ngepreng kok niki. Kentekan ide sale. Ajeng. No ni no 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 ni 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 malah kaya brahlong nanti kaya dalang san ayo ayo no no iya enggak minangkane pamundutan iya nyendikane iya ana beberapa sing urung dipinengkani boda ya ngimpi ana apa ya ana Dik Mega karo Mbak Anggi ben dipinangkani berdua ora ya tadi ki men ora terlalu terbebani iya nek hasil aku sing wae ayo ra kena hasil iki yo engko bersama iki engko masuk kas ya sebagian yo didum ya kudu ngono kowe ha iya mulane to iya angge iya ana Dik Mega karo Mbak Anggi di tak sepotane buka celuk caping gunung iya dedek dedek gam ayo ngandang ayo ayo ayo
ngangsek pisane. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Oh nggih, Dik Mega Sugeng Enjang ugi. Mbak Anggi niki wau. Wah iya. Ora aku ndisiki kowe kuwi. Ya ngono ta. Nggih. Kok ngopo pula? Heeh. Arep minangkani apa? Ngimpi to rene wau. Lah kok oh ya ngimpi. Ayo gek do bebek. Niki lak langgame to mboten ngimpi lek turu ngoten lak. Ora. Langsung wae ya oleh tadi bapane. Iya. Duet berdua, Mbok ya. Band komplit. Ya, monggo, lamat, Bos. Tu. Mboten niku nggih. Kok meng ngarep kadung tresno wae. Aku ki dadung terus kadung oh. Anu. Iya. Mangga. Seripit. Ini hari raya sempit. Gandus lumer. Yeah.
penak apa nih kilo tembangnya kilo oh ya penak gue iya mangga iya sari nuwun Mbak Enggi kalian Mbak Mega boya mulane kuwi iki ya oke sing urung dipinangkani ya oke ana siji ana telu ya telu kok oke telu ki oke duwite boya mulane kuwi iki gandeng men ora dadi utang boya iki ana apa piling boya ben dipinangkani sapa men dipinangkani karo sindane ansar laras sing telu mesti kudu dadi siji oh ya ora iso pisah sapa ana Mbak Saras ana Mbak Niken ya karo Mbak Yoga iki wis jadi satu kesatuan ayo iki sebuah apa dampak positif lho reng lah dhisik dhewe olahraga yoga se oh ya Mbak Yoga iki minangka pralambang olahraga yoga. Terus Mbak Niken iki minangka wis ngerti dhewe rasa tak jelasno. Mbak bar kuwi lagi entuk sing jenenge saras, sehat awake. Ha iya. Dadi nek iso nglakoni loro kuwi mau mesti sehat awake. Ha iya. Sing siji bonus bayang. Mulane kuwi. Ya ya Mbak anu sapa bertiga? Iya. Jemeneng. Minangkani pepeling. Oh ya. Wong telu ae, wong telu ae ra masalah. Iya. Slaret neruske lakon. Aku ya slaret ngisi. Iya. Sepat. Siang astagfirullahaladzim mulai osek sugeng enjing sugeng enjing selak kesusu ngapa selamat pagi juga oke linge campur sari ini ayo sugeng siang ayo pemeripatmu padeng belereng belereng guys oke niki wonten dawu wonten menapa kok ngono ki ngono pepeling iki wae ya wis pripun kabare siwe ora kepethuk kabare sik pundi jenengane iku lho oh nggih sehat alhamdulillah makces iki dolane para pembalung karo penjaipong karo eling pol kowe iku sing gawan dhewe pemersatu bangsa jare pemersatu bangsa nah iya monggo Mas Kempol ayo Mas Sandio ini orang fokus kan mbak di semangatnya Hey.
sedaya ampun pinangkane insyaallah. Iya wis. Ha iki ayo terus ki lakon ayo. Iya, saurunge terus ki lakon yo ndonga sik. Iya, iki mau ora ana sesi doa pas nimbukan. Iya, mergo wektu. Heeh. Saiki gara-gara ya khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluhi para pemundang dalang satnu semantra waluhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah. Amin matur nuwun. Ya iki aku sesuk ujian. Ya sok Senin. Heeh, sok Senin. Monggo sesuk mayang iki tanggal 7 isih mayang. Ayo ora masalah, ora masalah. Pokoke kudu jaga stamina. Ya kah. Kae ayo ngetutke bapak. Ayo le. Ya derekake. Heeh, wis sowan ning kereng kedempel. Ayo. Padhus e. Disi.